Sopo to, Mbak? Monggo pinara. Ning kono ning dhuwur to? Nggih. Ya Monggo. Allah. Lah apa enek sing di omah? Wonten. Enten. Enten Mbak Luki nggih kan. Grene tebet to, Bu? Tulung ngono lho. Oh, tulung. Nenek tikat. Kula tuntun, Bu. Ya? Kula tuntun pripun? Enak giyak-giyak. Ayo bayupan. Nggih. Bu Iki sini. wong malis. Sinten Mbak mana ta, Bu? Lah aku nanggap kene pisanan di jaman regane maiku. Saya wis sugih. Alhamdulillah, Bu. Mantu kuwi. Oh, iki sadar kuning. oh, masih niki sing bareng jenengan. Anakku kae iki mantu. Oh, niki mantu. Mbak sing nika. Oh. Oh, ngoten. Mboten tiga ta, Bu? Nggih. Loro. Sisi tahun meninggal. Oh. Gatal lah, Bu. Iki coba dumese ya kuwi kudune ndi. Nggih. Dumese kudune coba ki yo ndi gak ada dulu. Sopo yo? Mane sakone dhuwur-dhuwur. Dumese sebenarnya. Lah kan cuwe ya iso dicuwe. Icuwe ikut. Oh, sire seneng nanggap sampean ya. Kok adik icuwe. Kuwi iki fotonan. Fotonan rasih diri aku. Nggih. Fotonan aku buka. Ayo foto di HP dhewe, HP ne matane dhewe. Kajumen ruangan kan yo anune yo merah. Anune merah. Oh, anu to, Mbak. Nggih, mbak Andi mbak. Mbak buka yang biasa dulu. Festival jadi ngomong sepi. Mbak. Tapi usulnya kalau ki cek rong dino. Larang ya, laki-laki atau mbak nek? Nggih. Jan. Pawan sih, Mbak. Gini ki bu, ngene iki. Mending ning sore enak. Ning kene kok ngop nek iki pasti. Manten tumbas kok ditumbasaken. Wes sampean. Nggih, ten kamar. Cowok gini nanti jadi ini. Kayak ning foto-foto kan enak ya, Mbak. Lo mesti delok ning foto. Jadi full dadi cowok. Iya, Pak. Enggak dijajan, Pak. Coba. Nanti coba sih. Ki mas Amit. foto. Dicoba ki maksudnya ki udah pasti ngono. Enggak, apa kok putih. Ayo. Kok putih. Kenapa dia putih? Yang bilang kok jadi full sampean.
Coba EXO. Itu jilbabnya ada zaman jilbab modern gitu kok. Iya, jilbab modern pakai mahkota sebenarnya jilbab surunan ya. Nah, jilbab surunan tuh artinya pendek. Kayak warna foto sih kalau anu, tapi kan kok karena kayak Mbak dekornya mau nggak sana? saya tak dulu ya. Jadi dia ini mau mati bosok. Mbak, Bukan itu. Mbak Luki enek tamu malih. Tahu. Badhe niku fitting kebaya wisuda. Oh, tak iku sik nanu. Kula anu nggih, pandu. Delok-delok kok piye? Oh, nggih. Air. Niki mawon nggih. Air, Kak. Nggih. merah marun ada, blueberry ada, lemon ada, coklat ada, biru, bin, taro, hijau, macam-macam. Anak sing model kan meh yang terus gitu, nggih. Tolong ya sama Mas. Mana blitar kan. Blitar? Magetan. Bukan maksudnya dulu. Blitar. Pak tamu be, Mas. Temukan pabrik itu. Oh, Oh. ada pabrik. Pabrik napa, Mas? Karjo lah, Petra. Jomplang toh. Kan planet anu, tapi kan pas. Niki ra giling, Ibu. Sing nikah. Nggih, Ra giling jenengan. nggih. Kruku giling ngono ya. Kruku giling. Berarti Ini di timbul ada ini. Baju ini. kan di Solo. Ini baju jilbab. Enggak juga. Nggih, baju kan. Apa ini yang ini anu kalau juga. Siji kowe. Iya, saya minta ini. Anu paling jae. Kayak Solo kalau ini. Kalau kamu di depan mana? Di depan pasar itu orang tak ada. Baca warna putih. Enggak nih ya. Di cepot kayak kulkas. Iya. Ger. Itu kan mau. Baik. Iki. Solo berarti. Dijabane. Masih Cari kan? apa ini? Ya. Bayar 500. Iya, itu bahasa pelatih dia mulai. Sing ndi ya kowe? Sing bayar apa sing gak bayar? Sikit rapi. Tapi sikit baju segi. Baju semakin berlalu lalu. Anu ya. Kan masuknya YouTube. Kayak anu aku sini di hujan di sini. Nah soalnya ini bajunya pakemnya Solo, terus aku nak dua seger kan. Iki ya, Mbak. Berarti nek hijab ini ya. Iya, baju itu beda nih satu sih. Model kayak mana kayak kan. Aku coba dari suara mau. Apa jenis yang jas ya bisa. Tapi napi pakemnya ya dari baru naik seger sih ngomong. Nah ini Solo. Solo baju ini bisa. Solo. Kowe sing anu kok ya apik kuwi nek aku pendapatku apik sing iki. Iya. Pendapatku ki ya cerah iki, ya cerah, ya cerah. Wis karek. Pabrik.
Lampung wae cerah. Ini sing ndi? Mbak masuk pecel iki mek 5.000 ten mriki, Mbak. Entok. Murah banget, ya, Mbak. Dari kon pira-pira. Lek sekitar 10 ribuan lah. Kene 5.000 wis kok pecel. Nggih. Nek anu wis wis Enten lawuke peyek. ya payah tempe keren. Nggih. Komplit pokoknya 5.000 iki. Nasi iki kuat ta, Mbak. Murah tenan. Kalau pikir lek Mas Trio ini bujuki kula. Nek kene isuk daerah kene iki 5.000-an. Oh. Ya enake apa iki jenenge sing bunyi ning Mbak Epian kono ke 6.000. Ini biasa nek lauk kan nom-nom makanya nek tampil lauk kan bedane. Ada biasa. Enak tenan ya. Segone oke. Masa? Nggih. Oh, dia ada trio. Dalem Ini kamu mandi trio. mboten semerap tiro saya tenang kan ngoten. Marem tenan pecele. Bisa Pak. Ini fisik cowok itu. Aku bisa. Atau bani. Pokoknya bebas ya. Pokoknya. Lemaknya kayak sayur apa? Niku wau Mbak Lin sing masak tiro Oh, sing. lemaknya mau. Mboten semerap kula training ngali. Mak jadi untuk sayur mulai. Jangan bening lek wau. Ya, kan bodak umur. Nggih. Ya, belum. Piye, Mbak? Jatuh to. Anu, apa itu jenis album? Oh. Iya, mahal lagi. Yo, itu sampai bulan delapan. Dan iya, kalau dia tuh kalau dia lu gendeng sih diterika. Foto saya masih coba dulu. Ini mana? Nah, ini jejak lagi kan? Foto bareng berdua. Apa-apa. Sinar sumber mas dulu kakek dulu mek aku tak pemirsa. Karo pemirsa. Pemirsa isinan pemirsa. Pemirsa. Tutupi piye? Tutupi ya pemirsa, masih isinan. Boleh kresek mana, Riz? Nggih. Tutupi ya, Mas. Boleh kresek. Anu to, Mas, kainin ningali to. Oh, YouTube itu? Nggih. Kok gak ngerti? Oh. Foto ayo foto berdua. Makan sama di kanan. Sini. Ayo. Ngapa isin, Mas? Wong aku pin rabi to. Lah, oh ada itu jadi mana gelap. Abang-abange lambe, Mbak. Wes bener ora anak foto jeblek ya, Bu. Elok lebih banget. Mau bawa tadi wis.
Foto terpaksa cekrek. Nek foto ning ngono. Ora ganti gaya apa piye no, Mbak? Ya langsung tuh. Cekrek. Gak ikhlas ya. Wong lanangi sembarang Mas ya. Sembarang. Nggih. Lah pilihan iki gantine iki anu. Gaun naik ke. Lah dhek gak gelem juga gak tambah undi aku. Lah merah marun kae ya ra apa. Mana malam gue saling nih, Mbak. Iya. Saling kedua. Heeh. Kurus sisi sorene panik Iki matamu. ijo sing mbok pilih iki ya gak apa-apa. Apa nganu nafi modelnya ada model kecil ada. Mas iki gak pendek gitu loh. Wow, muka model simpel saja. Ijo iki lho sorene. Cuci sorene. Iya, ijo kan iki. Lah nek sampean pas gantine merah iki bisa. Ganti Gantinya mana malam nih? terus malu nek gantine. Iya, nanti. Iya, iki ya. Soalnya pas dayanya kirim Mbak. Apa ini? Biru tuh. Biru. Ini anu ya ganti ya ini. Ada biru sing satu nih. Ada yang anu putih. Ini biru nih ada ya. Ini. Hijau, anu tulisan. Pertama pulang. Nanti lanjut lagi. Tak mandi. Aku mandi. Usin aku. Matur suwun nggih. Tas mana, Mbak? Heeh. Oke, moga-moga. Kurang juga tak guys, di bawah di sini bawah anu tak kopi tingkat. Dua ya. Apa? Tapi mungkin tulisannya anu ya, Mbak, gak sampai. Hah? Enggak juga. Iya. Kau nunggu ya tunggu dan kak apa? Ya Ben. Ya kak apa tunggu dan. Tak kok rene setahun tak. Alhamdulillah. Itu ada tuku akeh-akeh lho, Pak. Tenan. Sak apa kan? Sak kerdus kan lho. Isi piro rola rola apa 24? Pujul ya, 24. Ya begitulah guys, alhamdulillah disyukuri aja. Ya lah mbak neng omah ngene iki lho, kelulur. Wong prei sesuk wis kenyang neh. Bulan piro, Mbak? Sampai bulan 6 kita. Iya. Aku pas ngetik di Facebook kok. Salin sih. Oke. Sing anyar. Salinnya, Mbak. Nah, siker masuk, Mbak. Lah ya. Gaun. Kan milih sing iki. Nah, Monggo, Mbak. tapi gaun anu ya apik lho. Apa nek gaun jilbab modern, jilbab satu ngono ya apik pakai anu ngono. Penasaran namanya sing iki, Mbak. Sing iki bingung adikku. Oh, gak milih sak seneng ya ngono. Aku paling belum sampai niku Mbak neng Di- Oh, alah. karo pas live Heeh. streaming itu sering gelem. Alah, aku ki nganu, apa ki jenenge gudak Facebook ki lho. Oh, sampai ya? Heeh. Kurang monet to Facebookku. Kurang sadik ngono. Tapi cek rong monet. Sama sih iki. Kan cedak ngono kok. Nah, itu apik sangatnya ada lagi.
Mantap. Masya Allah. Mbak cantik juga. Udah pindah apa aku ya nenek udah pindah sama Mbak. Anu di main di Sendang. Ajaran ajaran Sendang. Sama Mbak Sopo? Sindi. Siapa ya kan? Anu Pak kan? Apa ya? Cita to, Mbak. Situ tuh kayak. Nek gak sido kan golek anu apa nampani sing pasti-pasti ya ngono. Jual emang Oke, oke. ya Allah. Apik kok kayaknya baru ke sana. Aku cowok ibu enak ya. Anu kore. Soalnya dia sama Seki tapi udah lemu, Mbak. Oh, ya cukup L. Iya toh. Berarti Berarti gak enak. Gak belum juga. Kita ya 78 kalau Oh, ya cukup. 78. Cukup. Iku karo bawaan sing SR gitu. Ngono wis style lho. Sing saiki apa L ya? Yang kafe kalau M malahan. Oh iya. Apa Mbak tuh nggak ketimbang aku kan. Oh, enake M karo L, Mbak. HP-mu. Ukurane. Nek di foto krokno to, Mbak. Ngarep guri. Nah, aku juga dulu nak mau live ini biasanya ya komen sih. Masa Mbak? Mak. Assalamualaikum. Sampe neng Medion ta? Siapa sih mendem? Alah. Lah tiwas saya tak susul. Oh, sok kapan? Mak. Loh. Sok kapan? Ditemukan gila ya. Loh, tak telepon enak no? Sing hijau. Oh, alah. Heeh. Heeh, nganu Ka'bah to, Mak? Terus. Terus ning kuwi apa go renang-renang kuwi. Heeh. Terus go nek gak sido. Kan tak tahu. Oh, alah. Arep Yo wes lek gak sido. oh. Ya wis aku tanggal 19 arep mampir rono aku, Mak. Tanggal 17-18 kan tanggapan aku. 18 ning Purwodadi. Engko karo ngejak make aku engko. Oh iya pe turu kene lek. Gampang kok. Lah aku 18 nang Purwodadi to, Jawaku engko 19 aku ning Rembang, engko paling 20-an, tanggal 20-an paling. Lah ya mak pe turu kene. Make pengen anu, pengen apa iki jenenge ngejak mak nang pantai. Ya ayo aku yo ngono. Ya wis nek ya wis nek no. Batinku make tak telepon kok ora diangkat. Aku sampe dhewe ke telepon nyapa? Oh, anakku ya, Mak. Oke. Makasih sayang, hati-hati. Assalamualaikum. Oh, guys, dari Medion, guys. Aduh. Ternyata Facebook juga anu, apa ki jenenge? Juga Susah. susah. Iki padha ngrasakne kabeh ngono, mati yo gak mak tok kabeh. Ngrasakne mati ngrasakne bayaran angel Facebook. Soalnya sekarang kan banyak konten kreator juga di Facebook. Ya harus sabar. Terus kayak mak ngono sabar dijalani. Wes. Piye? Nah ya kan Mbak ya ngomong usul pakem-pakem lah wis sak omongi. Heeh. Jadi Mbak aku Ini enggak tahu biasanya dulu siker. lah aku dari awal rias Mbak wis tak jelas nih Mbak nek Solo kuwi kutu baru kabeh model tapi nek Siger engko sing ngono kuwi iso bendikan guri iso penting gak kutu baru aku ngono bolak-balik Mbak aku bilang gitu Ditemi sing muka aku ini mau nih terus barang ganti tapi seger. oh
Njaluk siger. Ya piye sampean? Oh pengen iki tapi siger dhuwure. Heeh, Mbak. Walah, gak apa-apa ya. Gak apa-apa lah, request iki soalnya wis pengen banget sih. Ya wis. Karo duluranku kan asli dikongkon Solo. Solo, Putri Hijab. Oh alah. Solo Putri Hijab. Heeh. Kan pengenku kan Jilbab. Ya jilbab Solo ya iso to. pengen siger. Siger. Siger saat ini. Ya oke. Lu siger nek sayang. Iya, oke sing anyar. Iya dah. Heeh. Oke, terus lah apa iki jenenge? Sampean iki niku ya siger. Bukan. Jilbab modern ya. Heeh. Jilbab Mahkota. pakai mahkota, heeh apik. Jadi nuansa princess-princessan ngono lho. Iya. Jadi itu sehari. Heeh, ngono ae. Nyoba sing cuy. Mbak. Penting aku wis ngomongin lho ya, nek iki kanggone Solo lho ya. Oke. Pokoknya kabeh mantan sakno wis tak Nah, tak omongi pokoknya kabeh mantan. Mbak, ayo kene, Mbak. Sampean apa, Mbak? Teh pucuk apa-apa, Mbak? Sampun, Mbak. Mbak sampun iki teh pucuk apa-apa, apa? Pucuk. Iya. Mbak. Mare zamanku do ngene. Lho, tenan piro, Mbak? Aku saka siji. Wah, tuh gak dadi mantene. Dadi mantene aku juga ning bisa dulu. Kok gak tahun piro? Tahun 2012. Oh, 12. Bayi sampe nomor piro, Mbak dadi manten? Mau selikur. Oh. Wah. Yo, Mas. Umur selikur kok tua cek bocah, umur selikur. Kancane Alfi aku, Mbak. Oh, Afi. Sak kelas. Sampe anak piro, Mbak? Situ. Loh, sampe SMA seragam to, Yan? Aku SMP tok, Mbak. Oh, SMP toh. Oh, SMP kene barak kene. SMP Sarap. Heeh, SMP barak. Kecamatan. Loh, pacaran kayak nek SMP to, Mbak? Jadi. Kene. Kene, Mbak. Moron Iku ngono nek kabeh lho. sing Klangon, Mbak. Oh, iya, Klangon. Ding. Morone rono kabeh. Aduh, nona iku Klangon. Iki karek nyilikne, Mbak. Ras body. Iki sampeyan tekone aku cian, tapi sik anu sik urip. Iki wis mati kan. Iki tas yang premium, Mbak. Mbak kan premium. Lah iya, tas yang premium. Nek sing gak premium sing lor, Mbak. Kan beda kelas. Beda apa? Iki gawean desainer. Iki desainer iki. Nek iki toko dadi. Nek iki desainer iki. Iki toko dadi. Iki desainer juga cuma kan biasa grade. Sing biasa ngene iki barang iki biasa. Itu. Nek desainer beda lho, Mbak. Dari detailnya ngene iki ketok to. Iku muat lah, Mbak, sing iku. Nah, ibu iteme akeh kebayang muat, Mbak. Masuk gedean muat. Cilik dhuwur yo muat ki mong. Iki desainer. Beda grade, Mbak. Grade A, B, C. Tapi ini A, B tok. C-ne kene. Ya, Mansate terserah jenengan. Terserah, Pengennya hitam apa? bisa, Mocha warna bisa, hitam bisa. Mocha lha kuwi wis mocha lho kowe. Mbak, engko gak salah niku. Tapi apik lho, siger rupane ireng. Ketok bagus ngono, heeh. Nek klambine ireng maksudnya. Kan ini hitam loh, Mbak. Heeh. Jilbabnya di pantasnya mansetnya sama atasan jilbabnya itu coklat apa hitam? Hitam ae. Hitam. Nah, soalnya itu, nek hitam ki netral, Mbak. Lah nek itu kan sampean payete enek ijone, enek kanune. Lah kok nek mokane kur saiki tok kuwi lho, kur ngarep tok lho. Heeh. Masuk ora menurutmu Jaza? Nek menurutku nah jilbab sampean kan adik moka to wi, mehan. Nah wi jajal pantes gak menurutmu? Iya ta? Nek hitam apik janges, Mbak. Engko soalnya sigere kan gold. Nggih. Nah, sigere gold menyala toh. Nah, iki masuk ya, Mbak. Masuk. Nah, iki Nah itu warna yang pertama coklat apa sih? pertama masuk. masuk soalnya baju gak terlalu. Nah itu ijo kok nganu jilbabmu moka kayak piye ya? Adoh lho. Heeh. tabrakan. Kayak tabrakan gitu loh maksudnya. Hitam pantas. Sikile kan harus gold toh, heeh. Engko nek melatine barang same misal. Iya. Pernah saya
Heeh. Delok gaune warna apa Ya kan ini mocha. ini Ya ora. itu Kak lucu kan. Aduh. Enggak ada seperti itu di tempat saya, sayang. Putihnya terbaru nih Bella Bonita, ngono kuwi bendekan guri. wes bendekan guri pilihan dek Oh, bendekan guri. Sing digawe wilangan ketok. Iki ora ngelek sentek kok, Mbak, Putih makanya. belum baca sing datang. Lah nek pesen mesti suwe-suwe lho, Mbak. 3 bulan 4 bulan agak dadi lho. Apa bingung? Kuwi apa coklat? Hijau lah. Ini kulit hijau. Apik Mbak kuwi. Karena itu pantas tau itu ya Kak. Apik. Ini apa, Mbak? Sama wis dire Hah? diayu Napa? Iki lho Mbak, tapi baju gak kuwi. Nek jilbabe hitam, nganune klambine hitam jadi ngene apik. Iki lho. Jadi kok ketok aksesorisnya ketok apik. soalnya sigere warna Heeh, emas. emas. Itu lebih baiknya hitam ya Mbak ya. Heeh. Ora tinggal coklat tabrakan karo. Kecuali nek iki anu coklat apik, Mbak. Nah, Seneng kamu kok warna ngono kuwi to, Mbak? Kenapa? Warna favoritmu warna mocha to. Heeh. Ih, senang. Lho, iki lho, Mbak, Coklat coklat. pink. Tuh, apik to. Iya to, jilbab hitam, aksesoris sing ngene apik. Ya kan. Tapi kan Solo iki. Iya, Solo. Terus sampean siger kan kayak gimana sih? cantik iki ya. Hmm. Wis tahu nek wis diri Mbak Manu lah. Emang Wis ya? ganti pangkling. Ku disulap sih. Iya. Ah, Tekan disulap. aku dhewe soalnya cantik. Bim, salah Bim. Dewe iku. Iya. Abra kita lho nek moka ngene iki lho. Iku sing anyar kae ya. Heeh. Iki lho. Ini. Oke, nah nek moka ngene iki lho nganune. Apa jenenge warnane cebleh ta. permintaan. Heeh. Permintaan. Gulune Aku semua- ini gak nganu. Aku semua kan permintaan, Mbak. Iya. Mek ape model piye, nganune piye, jilbabe piye. Jadi mantan kita dandani seneng lho. Aku kita bawane semua Gini lho, kayak Mbak. jilbab kayak Iya, anu kabeh tak bawane engko Tak sampean. bawane karek milih. Heeh, kan milih. Heeh. Nak coba berarti ini iki kan Kak. Iki lho, lho. Iya. Iki lho dadi ini. Yang sing hitam sing dia mau. Nah, tapi semua tergantung selera sih Mbak. Nek iki masuk warnane dhuwure apa iki jenenge mocha masuk. Nah nek kan mergane nek iki nih. Gulune ijo Ya, soalnya. heeh. Lah nek nggonmu Dan aku tertutup. langsung tertutup. Heeh. Gue iki tok. Heeh. Ngono deh. Tapi atasane segere coklat kok ya. Heeh. Masuk, heeh. Segere emas. Cantik sekali. Segere emas. Oke, sing hitam segere emas kan di, Mbak. Wah, lali aku. Oke. Aku ngene iki, Mbak, Mas Nafi Nafi kabeh. Masa ta, Mbak? Sekolah Iya, itu. baca sekolah aku iku Mas. Di Tinggal. ajaran Ajaran. Bapak. Heeh. Heeh. Ih, iki cantik ini. Iki Rambutnya aja. iki janda iki, Mbak Iki, Hah? heeh. Mbak anu Mbak sapa ke omahe Ngawi kono. Cuantik lho. Oh, iki lho apik. Nah, iki lho. Kalau coba Coba tasik tambah gane ya. Soale iki tapi sigere biasa ya, Mbak. Iya. Oh, gak siger ngono, gak siger premium. Nih iki lho. Iya, iki rambutnya padha karo hitam. Selaras. Iki baju niki biasa sing niki. Tapi make up tetep jreng. Iya. Nah, ini juga hitam kan. Kita. Selain itu permintaan kayak Iya, aku ki selalu permintaan sesuai. Gak tahu aku sak karepe Asline salon dhewe. iku gak gelem Mas. Apa Mbak, Mbak tapi gawe Mbak. apa iku? Belangkon. Jare kon gawe Oh, Solo. Coba ngono kae. Lah kalau Dawa itu khusus Anu, Solo. Mbak. Heeh. Soalnya dia kan siger. Oh, bukan maksudnya iku mintake sing kopiahan ngono lho, Mbak. Enggak Kopiahan? pengen sing opo iku. lho. Oh, Enggak mau belangkon Oh, sebenarnya. nuansa nganu. Nah. Iya. Apa ki jenis Apa sik sih sik siapa? sik. Heeh. Heeh, nuansa muslim toh. Jilbab ngono. Enggak apa-apa, temu tok Mbak, Mbak pakai. Ya enggak apa-apa, suka Mm-mm. Oh, mantete aman iki lho apik. Iki nuansa biasa-biasa iki, nuansa apa ke? Jilbab model. Jilbab model santai-santai ini. Pasaran manten apa. Aku sesuai request, guys. Nak dekore ku piye, Mbak? Nggonku nu wis di Gimana? operasi kabeh. Piro? Piro meter sekian?
Dekornya apa tuh, Mbak? Rejing. Oh, rejing minim 6 meter. 6. Iya. Enggak, lumayan kita itu. Gak tahu. Berarti masuk mantap lagi. Iya. Ini wae sing 8. Nak gua kayaknya Nah ini 8 meter ya. 6 meter juga bisa, tapi nanti susah sih. Nek 8 dijebuk 2 meter kayak ya 6 toh berarti. Nah, kita kayak gitu kayak anu. 8 ya bisa. Tapi nek 5 meter welek loh dadi nih, Mbak. Ya iso tapi Mbak. Ngapres kayak cuwili iku wis njaluk nggone tanggoku. Lah iki gak apa-apa ngampil. Gue tanggane gak apa-apa to. Iso nggone tanggo Mbak. Aku malah aku malah cuwili. Ngarepane. Nggih, Mbak. Lah sing apa ya kene nggo nombo apa kene. Kayak enak Mbak. Makanya aku nak lima. Iman-iman nih di koran api. Iya sih Mbak, lha iki luwih banget aku ronggone Lutfi ngene sampean kan juga Heeh. luwih. Tapi nek iki lho Mbak, sik. Iki dadine ngene iki lho Mbak. Iki lho. Nek 8 meter maksudnya. Tupi anu. Tuh. Tuh, heeh. Kan ombot Mbak. Heeh. Ombo ngene kae. Ini TikTok kok enak. Oh iki. iya. Heeh. Itu sing untuk tas setran iku sing anu. Oh, gak ngerti sih aku. Kan gunting. Kali gunting iki. Oh, sing kali gitu. Enak videone kok. Dik apa sapa iku lho. Iki enak videone Mas. Iya, kita setran, kita Cowok tapi. Iya, Terus iki pernah ning gone iki Tata ya. Mbak Manohara Iya. Tata Stren iku. Dekore anu kayak Nek 8 cowok. meter. Tatare Omahe gak sedem, Mbak. Lah emang kali kuwi. Main cilik. Jadi sing putih iki gak Gak ada sih baru. Mang sing pilihan pertama lagi. Wis yang terbaru juga. Yang terbaru lah. Kayak terbaru sing pilihan sing pertama. Guys, ya nek prai fitting-fitting ini iki mau nek tamu pira? Mbak. Yang pulang 2. Yang pulang 2. Yang pulang Oh, tamu 2. sudah di sini toh? Iya, banyak ini lho wong wilangan barang tekan. Iya. Wah, oke guys, yes adanya nek untuk wisuda itu piye ya? Biasanya nek wisuda kan tuku dhewe ya, Mbak. Iya. Tuku dhewe tapi enake nggon dumas-dumas seperti itu. Ya nek pengen apik tuku dhewe. Paling saiki ya 500 ngisor dhuwur wisuda ya. Wisuda paling tuku 500 ya, Pak, paling ya. Wisuda, sampean wisuda? Gak. Sama masuk kali wisuda? Oh, anten tapi gak bisu. Gak tuku. Apa? Bacane lucu iki. Walah. Kalau dia sing edak-edakan Mbak Rien. Heeh, enggak apa-apa. Yang penting menyala bestie. Oke, semangat ya guys semuanya. Kalau nek pengen tuku sesuai dengan baju cah saiki kan wisuda kan. Ya, jelek rono-rono ngono ki lho. SMA jelek sing ngene sing ngono. Nggonku enek klambi domes. Nek wisuda nek pengen make up ya silakan aja ke sini gitu aja. Nek wisuda kelas aku ya klambine kutu barunan. Iya. Model saiki yo akeh lho nggonku ning ngisor. Semua warna ada, tapi nek ukuran nek paling gede renek sampai lugi enek Mbak sakku. Gak enak Enek sampe nek enek ninding-ninding cilik-cilik khusus nggo dumas-dumas ngono kuwi kok. Oke, makasih guys ya.